Suwa arep data pitana anenggih negari pundita ingkang kaeka adi dasa purwa eka marang sawiji adi linuwih dasa 10 purwa kawiwitan kinarya pambukaning kandha pambukaning carita kawitaning kandha anenggih sinebut ing kademangan siwalan pratandha kademangan ingkang panjang kunjung pasir wukir gemah ripah loh jinawi lirik panjang dawa pocapane punjung luhur kawibawane pasir samudra wukir gunung kademangan ingkang ngungkuraken pagunungan nengenaken pasabinan ngiringaken pategalan ngayunaken bandaran agung bebasan aben cukit tepung taritis papan biar katingal rupa awit saking rajaning kademangan katiuping maruta manda sumilir kadi kembang dewa daru ya jaya daru ya kalpataru ingkang wis kepareng pinoles ireng meles hanjanges pantes lamun to dinulu pindha golek kencana kang saged tata jalma bebasaning luwih rupa kurang candra apa to candrane rikma ngemak ngembang bagong panglarapan hanyila cendani alis lir pinoles ret pindha tanggal kang nembe jumedhul idep nyoto menggenging tawang netra kocak bawang sabungkul grana ngrungih lir winangun pipi duren sajuwing adi-adinya nguduk turi karno hanjamur kuping ladi manggis karengat mojo rintik miji timun uang malang hanyangkal putung jonggo nyomeng ulan-ulan pamidanganan raju mas asto gendewo pinentang Drijia mucuk tanjung weweking payudara kang mimbuing sulistya warnane Nimas Ayu Anggun Yustika bangkean hanawon kemit pupu amukang gang sir kentol kial hangemanak jejempolir pindha das kula areangon delamaan sajari miring tungkak bunder moyo lir jinangka ingkang wis kepareng kinapit kersaning Rama saha ibunira manjing wonten ing siti inggil Binaturata ngagem kaunggulaning busana tan perbeda ical sipating jalma manungsa amung pindha apsari kang eja wantah ing arca padha kepareng lenggah hanggana ora ras lenggah mastani hanggana ora ras piyambakan ingkang wis kepareng kinebetan laring manyura kanan mewah gering linemekan babut permadani tan perbeda kadya putra putri Nalendra Gunggina Tara ingkang kepareng sinengkakaken tan perbeda kadya garwa Prameswarinira wauta tanggaping sasmita sagung para wiyaga mewah para pradonga samudra budaya lon-lonan sinuwung ing gamelan loka nanta pangali ing Widowati
ngaturaken sugeng siang wilujeng rawuh kunjuk dumateng sagung para rawuh ingkang kakemen kewala rawuh paripurna jawatasta nanjuaken kawilujengan monggo keparenga kula dherekaken daya-daya manjing wonten ing sasana ingkang sampun kepareng pinajang sinambiang ngrantu lumadining tata adicara unduh mantu ugi dauping putra temanten karanten wonten ing titiwanci kalodhangan siang sonten punika pepundhen ingkang minulya Bapak Komarudin dalasan garwa Ibu Salbiati genipun kepareng ngadani pupuh netepi darmaning gesang sinebut darmaning sepuh ugi kepareng ngunduh mantu ugi kepareng ndhawuhaken keng putra putri kanthi pandongak panjenengan mugi-mugi keng putra genipun lumban wonten jagating asmara dadosa keluarga ingkang ayem ingkang tentrem ingkang guyub ingkang rukun satemah ing mangke kekudanganing para pinisepuh dadosa keluarga ingkang slamet donya haddal akhirah Allahumma amin ya rabbal alamin. kepareng kunjuk katur
dumateng para kadang manggala Dumas ingkang kepareng kanthi wujuding Sekar Adi Mancawarna mugia kepareng daya-daya manjing wonten ing sasana rinengga Puraya Gung Siti Inggil Pinanurana monggo kepareng katur dumateng kadang kinarya gantosing manggala saha gantosing Dumas kepareng kanthi wujuding Sekar Adi Mancawarna kayu klepu Dewa Daru Jaya Daru Kalpataru kadang manggala daya-daya putra temanten kadherekaken manjing wonten ing sasana pinarung swaraning pradangga tan yayah gamelan loka nanta pangeli ing Widuwati pindhaning kadya cantuka kang moyo ing saklebeting warih candrane wasta mapak ing padha dumawaing kodrat saking ngersaning Gusti kang Maha Kuwasa nalika semanana sipating Gusti kang asipat jalu arsa nampi wanita ingkang sedya netepi jejering agesang mancik alaming madya putra temanten kakung kawistara gagah pideksa pengawak guwaya teja dedeg mringin sungsang pengawakan kulit kuning ngemu giring gagahan Jentara lamun tinaning jaman purwa pindha panengah Pandhawa Dian Harjuna ya Janaka Indra Prapta ya kumbang ali-ali yenipun kepareng netepi darmaning sepuh manjing wonten ing sakluhuring pasangan sarta linambaran pupus ron pisang raja
Tela wis pinesti dadi pasanganira Lamanta kang sajuga jejer priya kang sawiji jejer putri Lamanta wis manunggal tekate bisa manunggal cipta rasa budi mewah karsanira ugi ing mangke Kawistara putra temanten kakung pinaringan wijikan tirta kang wening tirta ing mriku sampun hamastani kanthi weninging rasa weninging penggalih ugi Kawistara putra penganten putri Sukawardaya jroning penggalihira kasembadan dhauping keng putra pralampita mugi ana cahya sangka ing swarga loka manjing tumanduk putra temanten ugi tatan katalumpen Kawistara kaungkul-ungkulan Sekar Adi Mancawarna Yoga ingkang kathah sinebut kembar mayang kembang sewu carup sawiji rinakit dening Bathari Supraba dening kang kepareng ngutus Yang Guru Nata kasembadan temah dados goreng suwasana jangkep datan wonten ingkang katalumpen syarat lan sarana dhauping putra temanten ing mangke Kawistara putra temanten sarimbit pinaringan unjukan ingkang wonten ing Kendhi Pratala tirta kang suci tirta kang wening kanthi pangajab daya pangalembana ing mangke temahan wis kepareng paripurna cinaket Rama mewah ibunira nyikep kang konang sindur kang warna abang putih ya bandira gula klapa Lamanta anut jaman purwa sinebut jaman pewayangan tan perbeda dumadi saking cupu Manik Astagina saha cupu Mandalika dening pralampitane kang abang dumadi saking ngersaning keng ibu dening kang seta mijil saking ngersaning keng Rama lonan putra temanten sarimbit ginindong Rama ibu nira manjing wonten ing sasana kang rinengga Purayagung Siti Inggil Binaturata ngaturaken sugeng siang wilujeng rawuh kunjuk dumateng sagung para tamu pandherek temanten ingkang kepareng mijil saking Lumpang sepisan malih nyuwun pangapunten kunjuk dumateng sagung para tamu mbok bilih pepunden Bapak Komarudin mewah ibu boten saged anampi rawuh panjenengan setunggal baka setunggal pramila saking punika sepisan malih mugi sekecakaken pinarak lenggah kanthi suka mardika jroning penggalih Kawistara pepaandher marak kang sami siniwaka ugi wonten titik kalodhangan siang sonten punika pepunden
Bapak Komarudin ugi kepareng ngundha mantu wisudan tali dharma. Iki sing setunggal nggih sampun rawuh. Nggih. Saking mriko napa saking mriki? Oh, ngoten. Nah, subuke wong bagus. Mas nyuwun pangapunten. Niki sing ngiringi jenengan. Mas bagus anggi sing kepareng nganti sang garwa prames palinira tan perbeda bedaning Nalindra Gunwiku tapa Raja Muda Prabu Klana Sewandana ingkang wis kepareng kagungan pepatih kang gul-agule yuda kang sinebut Pujangga Anom ingkang kepareng nderekaken jengkaring buta temanten sarimbit sowan kersaning Rama mewah ibu nira
lon-lonan nggenipun angadani pupuh panglolos ponang duwung ya sinebut ponang pusaka ingkang kapurwakan saking panjenenganipun Raka Mas Bagus Raden Anggis genipun kepareng arsa marang abiyantara ngersane Rama mewah ibu nira maka tento sabda dawuh ingkang dereng kawijiling ladi Kanjeng Ibu sungkem taklim kula kunjuk kadur Kanjeng Ibu bekti kula kunjuk Kanjeng Rama ger anakku bocah bagus anakku Kanjeng Rara Anggis prayitna den ngati-ati ya nger pangestumu tak tampa liwat mung tiba sepadha-padha tak palang puja mantra puji astuti rahayu kang padha tinemu ya nger kepara sungkema marang bapakmu bocah bagus Kanjeng Rama sungkem kula katur Kanjeng Rama nggih pangestumu tak tampa pawelinging wong tuwa prayitna den ngati-ati tumindak kang becik tumindak kang utama dene ana tumindake wong tuamu kang kurang prayoga nggih ing kono aja mbok tuladha tuladanen tumindake wong tuamu kang becik tumindake wong tuamu kang utama ngestokaken dawuh panjenengan Kanjeng Rama jimat pepunden kula kana-kana ing mangke kawistara putra temanten salimbit Raka Mas Bagus Anggis dalasane Mas Anyuwara Anggun ingkang kepareng sowan ngersane Rama mewah ibu nira ingkang kepareng mijil saking Jogja Kecamatan Parangtritis Kabupaten Gowe temahan kawistara marang abiyantara jejengku sesebokan amari kelu kaya konjema pertala mukanira ing mangke kepareng kalus-elus ponang pamidanganira kawistara dereng asat kang ponang riwih medal saking sela-selaning ulu dumadakan tumetes kang ponang waspa ingkang dumawah wonten ing pangkon nggih putraku sakarone wonten dawuh Rama wonten dawuh Rama wong tuwa mung wanti-wanti wantu-wantu satemah pewentean ya nggih limang wektu aja nganti telat 17 rakaat aja kendhat laku anut agama kang mbok rasuk ing kono kanggo sanguning urip ana ngalam donya nganti besok tumekaning delahan ya nggih anakku sakarone wecaning dawuh jengandika Rama mugi andayanana teguh yuwana tumanduk dumateng kula
ing mangke keparenga gumantos keng putra putri dalasan keng garwa yenipun arsa sungkem ngersaning Rama mewah ibunira wis Mas Anggis ngoten mawon aja mepet-mepet ujaring para pinisepuh ujaring para winasis taruna ngabekti marang wong tuwa tan kena ngagem bedhama mulya mulyaning wong urip lamun ta oleh idi pangestuning wong tuwa dawuhing para pinisepuh kang wis kepareng jinempana ing angin lon-lonan nggenipun kepareng arsa marak abiyantara kersaning Rama saha ibunira adreng jeroning penggalih nggenipun kepareng nampi sesorah dalasan wewarah saking kersaning tiyang sepuh kekalih repepeh lir pindha sata matarangan nggenipun kepareng marak ngabiyantara kersaning Rama mewah ibunira monggo Kang Mas kepareng kula dherekaken sungkem dumateng ngersaning Rama saha ibu Kang Mas prayoga kaya mangkono yayi garwaning pun kakang Kanjeng Ibu bekti kula katur sungkem kula kunjuk Kanjeng Rama ger wong tuwa eling jaman nek biyen dikandhut keng ibu suwining nawa candra dasa hari nglairke panjenenganmu tataane nyawa wiwit jabang nganti saiki wis winengku dening priya mula Tuhanana dawuh kang utama ya ngir sepisan malih dawuhing wong tuwa gatekna merga ing kono ana pangucap ana kandha saka para pinisepuh dening wong tuwa kuwi tan perbeda Gusti kang katon siji kowe nyempalani gawe geteting rasaning wong tuamu ing kono adoh tentremmu nggir nanging yen to kowe gawe sukarna penggalihing wong tuamu idi pangestu saka wong tuamu temahan bisa mulya sejatining kamulyan ngestakaken dawuh panjenengan Kanjeng Rama kana nggir sungkem bekti marang wong atuwamu kang sangka nglumpang ya wong ayu derekna garwamu nggih untunge elektron dadi lambok 2 jam ya ora bakal mandeg
Kanjeng Rama lepat nyuwun pangapunten dene punapa kula dereng saged nyembulih dumateng asma panjenengan. Dinten punika kula sampun sumantaka wantun hamengku salah sawijining putri. Saderengipun ngaturaken lepat nyuwun pangapunten Kanjeng Rama. Nggih, putraku bocah bagus, bombong bungah jroning rasaku. Ya gene panjenenganmu wis kepareng rasa duwe tanggung jawab. Mula ya nggih, pakaryan iki ora mung sepele. Pakaryan iki pakaryan kang gedhe. Aja mbok lirwakne kinarya tanggung jawabmu marang kulawarga. Nuwun inggih Kanjeng Rama, Kanjeng Ibu jimat pepunden kula. Mugi punapa ta dawuh panjenengan tansah kula tuwuni. Kula pundi wonten ing saklebeting manah kula Rama. Ponang pusaka wis kepareng kawangsulaken mapan wonten ing papan ingkang sekawit dumadi sejatining Nalendra Gung Wilutama ingkang kawistara gagah pideksa Hanjayeng Bawana. Temahan paripurna nggenipun kepareng sungkem ngersaning Rama Ibu dalasan keng garwa. Daya-daya putra temanten kepareng ngodhar kembul-kembul bujana Andrawina. Monggo sareng mawon Mbak nggih. Sareng kalih-kalihipun dahar sareng. Mungkin nak setunggal bokos setunggal jam gangsal rampung. Mesem jroning penggalih putra temanten nggih kepareng dulang dinulangan. Dar kembul-kembul bujana buga jenar buga amastani jenar jene-jene kang awarna kuning. Ya sinebut sekolah di manca warna. Mas Komar, jenengan mirsani kilen Mas, mirsani kilen. Jamane pun beda jamane. Kersane keng putra dahar piyambak. Jenengan mirsani mriko. Lah, mirsani penyanyi mriki mawon. Mas Pri, jenengan mirsani wetan Mas Pri nggih. Nah, monggo Mas Komar sithik-sithik anu Mas Anggis. Monggo Mas Anggis niku namung syarat nggih. Syarat suwoke Mas. Kono penak karek ndulek sing kene.
matur agung ing panuwun pangapunten menika adicara sakuntawis karanten iki mantene kalih. Sugeng siang Mas Komarudin Ketua Cabang Bapak Dewan Dalasan Bayai Kasanun ngaturaken sugeng siang pinarak lenggah. Nggih niki nak umpama mantene telu ngoten rada suwi neh niki nggih. Papat jenengan ki senten-enten mawon to Mbah Yai. Nggih niki nyuwun pangapunten Ibu Pangrengga Busana mengke sing dipun paringi kacar kucur ingkang dipun dhawuhaken. Monggo Mas Anggis ditelasne nggih. Para rawuh kagem putri ingkang satudat bagya mulya sepisan malih pepunden ingkang minulya Bapak Komarudin. Mewah garwa namung nyuwun idi berkah pangestu panjenengan. Mugi-mugi anggenipun ndhawuhaken keng putra kekalih saestu ginanjar wilujeng manggya keluarga ingkang guyub ingkang rukun, keluarga ingkang ayem ingkang tentrem, temahaning mangke sageta manjing keluarga ingkang slamet donya hadal akhirah. Allahumma amin ya rabbal alamin. Para rawuh kagem putri ingkang satu bagya mulya sepisan malih putra temanten Roko Mas Bagus Alfian Rizky Indra Yana ingkang wis kepareng kamengku keng garwa anenggene Mas Ayu Waru Anggun Yustika ingkang kepareng mijil saking laladan Ngelumpang putra pepunden ingkang minulya Bapak Supriyono dalasan Ibu Lilis Indrapati. Siaran ilang neh. Pripun iki maksudnya Mas? Nyuwun pangapunten ingkang kagungan mobil AE D napa AE sing pundi? D1168 saha AE 1201 Brio kalih Kaila pangapunten mugi kepareng kageser langkung rumiyin wonten sisih timur gek dilalah niki sing gadah tesih teng Pasar Pon. Para rawuh kagem putri kang satu bagya mulya jroning suka kudu eling lan waspada damar mancung kang jinupet balung jagung kang pinunggel monggo sesarengan midhangetaken kumandhanging waosan ayat suci Al-Qur'an. Kunjuk ingkang kepareng kawugan pangapunten sinten ingkang kepareng kajibah ngaturaken waosan ayat suci Al-Qur'an keparenga jengkar saking palenggahan manjing wonten ing sasana pambiya wara nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim.
اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا بسم الله الرحمن الرحيم ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون صدق الله العظيم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sadaqallahul azim. Tuhu leres dawuh-dawuhipun Gusti ingkang kepareng sinerat wonten ing kitab suci Al-Qur'an. Pralambita pindha pesating walastra sumusuk wonten ing sabta angkasa. Ginelak ing rampak lumadining tata adicara wonten kalodhangan siang sonten punika umbul donga dene mangke ingkang kepareng hamimpin pepundhen ingkang minulya Bapak Kiai Haji Iswah Yudi Baidowi. Sasana suwasana katur nuwun. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain. Hamdal hamidin, hamdal syakirin, hamdan na'imin, hamdan yuwafina amma huwa yukafi mazidah.
Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa azimi sultanik. Allahumma la tata' lana fi maqamina hadza dzamban illa ghafartah wala hamman illa farajtah wala iban illa satartah wala dainan illa qadaitah wala maridan illa syafaitah wala hajatan min hawaijid dunya wal akhirah illa qadaita bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma aminna ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Barakallahu laka baraka alika wa jama'a bainakum ma fi khairin. Allahumma alib baina Mas Anggis Mbak Restu Mas Alfian Mbak Anggun kama alafta baina Adam wa Hawa wa alib bainahum kama alafta baina Yusuf wa Zulaikha wa alib bainahum kama alafta baina Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam Khadijatul Kubra. Allahumma tawil umurahum wa safi ajsadahum wasi arzakuhum wa barik fi dzurriyyatihim waj'al bainahum sakinah wa mawaddah wa rahmah innaka ala kulli syai'in qadir. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma taqabbal hajata saqibita wa wal walimah Bapak Komarudin Saklutah Kumargo. Amin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Rasulullah fatul gharib. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Matur agunging panuwun. Samudra Budaya. Warungnya dibuka di kota Sengkok Sangkir. Panas gaduh-gaduh jam ketenang wajaro nene. Ane
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi khalaqal insana fi ahsani taqwim. Ashhadu an la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu rahmatan lil alamin. Wa sallallahu ala nabiyil ummi wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Amma ba'du, qala ta'ala fi kitabil karim, ya ayyuhan nasu ttaqu rabbakumul ladzi khalaqakum min nafsin wahidah wa khalaqa minha zawjaha wa basa minhuma rijalan katsiran wan nisaa. Wattaqullaha alladzi tasaaluna bihi wal arham, innallaha kana 'alaikum raqiba. Nuwun sewu, saderengipun matur mbok menawi salah anggen kula jumangkah, lepat anggen kula ngucap, ngawur anggen kula matur, kula tansah cumadong lumunturing sih samudra pangaksami. Nuwun sewu sowan kula ngadeg wonten ing ngarsa panjenengan sami inggih hawrat nemban dawuh saking panjenenganipun Bapak Ibu Supriyono wonten ing kalodhangan menika piyambakipun boten saged nganyirani piyambak sowan matur wonten ing ngarsa panjenengan sami inggih saking awit bombong lan bombong manah sehingga kula kajibah hanya nyulihi panjenenganipun. Pramila minangka sesulehipun Bapak Supriyono, Ibu Lilis Indrawati sepisan kepareng matur minangka sesulih saking pengarak temanten kakung saking Klumpang Melarak Ponorogo ngaturaken matur nuwun ingkang tanpa pepindhan dumateng Bapak Komar Ibu Salbiati sak putrah keluarga ingkang sampun nampi kula sak rombongan saking kathahipun sehingga saged ngrepotaken dumateng keluarga mriki sedaya. Dene selajengipun nyuwun pangapunten mbok menawi sedaya kekirangan kula minangka sesulih saking Bapak Supriyono namung saged ngaturaken nyuwun pangapunten ingkang saageng-agengipun. Lan ugi ngaturaken matur nuwun sedaya sedekah ingkang dipun paringaken dumateng kula sak rombongan boten saged bales menapa-menapa namung saged ndedonga mugi-mugi dipun bales dening Allah Subhanahu wa taala kanthi ingkang langkung kathah lan berkah. Dene ingkang selajengipun minangka sesulihipun saking Bapak Supriyono kala wau matur dumateng kawula ingkang sepisan ngaturaken salam kapramila wonten ing hal menika kula aturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mugi-mugi rahmat lan barokah tumanduk dumateng keluarga Bapak Komar sak putrah keluarga sumrambahipun dumateng kula lan panjenengan sedaya. Dene ingkang kaping kalih inggih menika ingkang wigatos inggih menika supados masrahaken kang putra kula ingkang sesulih inggih menika Nak Alfian Rizky Indrayana pramila sineksenan sedaya undangan ingkang hadir menika kanthi ucapan Bismillahirrahmanirrahim. Putra kula serahaken khususipun dumateng Mbak
anggun Fatma Yustika, ugi dumateng Bapak Komar Ibu Salbiati lan sumrambahipun dumateng lingkungan masyarakat Siwalan mriki. Mugi-mugi sageta katampi kanthi lega legawaning manah sageta ndadosaken kebahagiaanipun keluarga Bapak Komar saputra keluarga. Dene ingkang salajengipun perkawis panggula wentah namung kula pasrahaken dumateng keluarga mriki pripun amrih saenipun senajan to sampun ageng menika namung glegeripun kemawon ananging yuswanipun inggih taksih enem kek dereng pengalaman menapa-menapa pramila bimbingan pengarahan lan penyuluhan kula serahaken dumateng Bapak Komar Ibu Salbiati saputra keluarga. Dene ingkang kaping 3 kala wau Bapak Supri pesen titip minangka bukti tali hasihipun saking keluarga Nglumpang dumateng Bapak Komar saputra keluarga pramila dumateng piyantun ingkang kajibah saged cumaket dhateng kula minangka nampi tandha tali asih saking keluarga Nglumpang. Kula nyuwun sewu sinten. Oh, sajenan mawon. Bapak Komar sampun dipun nilai ageng alitipun, amplope nggih mboten gina namung isinipun menika minangka tandha tali asih saking keluarga Nglumpang. Dene ingkang salajengipun Bapak Supriyono, Ibu Lilis Endrawati menika nggadahi panyuwunan bilih temanten sekalian kersa kakirapaken dhateng Nglumpang inggih menika wonten ing dinten Selasa Kliwon tanggal 2 Juni 2026 watawis tabuh 13 waktu Indonesia bagian Nglumpang. Dipun dherekaken kalian sedaya keluarga dalah tanggi tepalih sak murwatipun. Mugi-mugi kula doaken anggenipun sowan dhateng Nglumpang menika saged lancar kalis ing sambikala. Dene ingkang salajengipun mbok menawi walimatul ngurus wonten ing sonten menika sampun kaanggep cekap, kula sak rombongan ngombyong saking Nglumpang kepareng nyuwun pamit mugi nyuwun tambahing pangestu wangsul kula saking dalem mriki tansah rahayu ingkang sami pinanggih ngantos dumugi griyanipun piyambak-piyambak. Saking kula pribadi mbok menawi wonten kirang samudayanipun nyuwun agunging samudra pangesami kita akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kaduk ruruh hanuju prana urut runtut rinumpaka tinata kanthi pratitis wijang wijiling pangandika wiwit saking ha ngantos dumugi ninga boten wonten kalimat ingkang kalempit satemah boten kalimput anggen kula matur kun ginelak rampak lumadining tata adicara salajengipun anenggih atur pasrah keluarga Brait Agung saking Jogja Belik Unggul lepat nyuwun pangapunten sinten to ingkang kepareng pinijia masrahaken mugia kepareng jengkar saking palenggahan manjing wonten ing sasana pambiyawara kasembadaning sedya piwaraning pahargyan tumunten katur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin
wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala Allah Ta'ala fi kitabihil karim, la in syakaratum la azidannakum wa la in kafartum inna adabi lasadid. Al-ayah. Amma ba'du. Hadratal muhtaramin para alim, para ulama ingkang dahat satuhu kala bekteni menggah fatwanipun lan ugi konco dumateng panjenenganipun pepundhen sepuh sesepuh aji sepuh ingkang sampun pono ing pamawas miwah lebdo ing patutur ingkang pantes kala pundi-pundi lan ugi konco dumateng satriyane negari saha pangembating praja pinangka dados pandam-pandame kala dasih ingkang pantes sinudarsana. Mirungkan konco dumateng panjenenganipun kadang besan Bapak Komarudin Ibu Salbiati Sakukuban ingkang satuhu kinurmatan. Mirungkan konco dumateng sagunging para tamu lan undangan kakung Sumawana Putri ingkang satuhu bagya mulya. Nyun agunging pangapunten mbok bilih kawula kumawantun ngadeg jejer wonten ngarsa handika sami aurat ngemban jejibahan saking panjenenganipun Bapak Kadimun Ibu Supiyah ingkang mijil saking telatah Bele Umbul Siwalan Setiga kawula ingkang kapiji supados dados talanging basa wonten adicara walimatul urus wonten ing kalodhangan siang sonten puniki. Saderengipun kala ngaturaken purapa ingkang dados pamundutanipun Bapak Kadimun Sakukuban ingkang sepindah langkung rumiyin sumangga kala dherekaken muja nalah muji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun maringi pinten-pinten karahmatan kanikmatan kebagas kuarasan dumateng kita sedaya sehingga kita saged makempal silaturahim hana tepi punapa ingkang dados pamundutanipun Bapak Komarudin Ibu Salbiati Sakukuban kanthi wilujeng boten manggihi alangan satunggal punapa. Ingkang salajengipun selawat dan salam mugi tetep kunjuk kelimpahna dumateng mustikaning jagat panutaning umat ingkang kagungan syafaat donya akhirat panjenenganipun baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam ing pangangkah mugi-mugi kita sedaya pikantuk syafaat wiwit ngalam donya ngantos akhirat. Amin ya rabbal alamin. Saderengipun kala ngaturaken punapa ingkang dados pamundutanipun Bapak Kadimun Sakukuban ingkang sepindah kala ngaturaken agunging panuwun dumateng pranata hadiwicara panjenenganipun Raka Mas Purwanto Asmara ingkang sampun caos wekdal kagem kawula saperlu hanjang kepi punapa ingkang dados urut reroncane hadicara walimatul urus wonten ing kalodhangan siang sonten puniki. Ingkang salajengipun kala ngaturaken agunging panuwun dumateng Bapak Komarudin Ibu Salbiati Sakukuban. Mbok bilih anggen sowan kawula sarombongan sampun dipun tampi kanthi rena-renaning penggalih. Milai saking gupuh aruh pilenggahan ingkang sekeca. Minggahipun dumateng pasugatan ingkang maneka warna. Kawula sarombongan boten saged mbales punapa-punapa. Ananging kawula sarombongan namung saged ndedonga nggih mugi-mugi ngamal sae panjenengan mugi tansah dipun wales dening Allah Subhanahu wa taala ingkang langkung kathah lan ingkang langkung sae. Amin ya rabbal alamin. Ingkang salajengipun kula ugi nyuwun agunging pangapunten dumateng Bapak Komarudin Ibu Salbiati Sakukuban. Mbok bilih anggen sowan kula sarombongan wonten ing dalem mriki mulai saking balita, anak-anak, dewasa ngantos mbah-mbah mbok menawi wonten solah bawa utawi munamuni ingkang boten ngresepaken penggalih Bapak Komarudin Ibu Salbiati Sakukuban kawula atas nami wakil saking rombongan Beli Umbul ngaturaken agunging pangapunten ingkang saageng-agengipun. Ingkang salajengipun keparengna kawula ngaturaken punapa ingkang dados pamundutanipun Bapak Kadimun Ibu Supiyah Sakukuban. Ingkang sepindah panjenenganipun Bapak Kadimun Ibu Supiyah ngaturaken salam taklim dumateng Bapak Komarudin Ibu Salbiati Sakukuban lan ugi sanak kadang wonten ing lingkungan mriki kanthi ucapan assalamualaikum
warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang salajengipun panjenenganipun Bapak Kadimun Ibu Supiah hanetepi punapa ingkang dados pamundutanipun Bapak Komarudin Ibu Salbiati Kolomben mbok bilih dinten menika kapure punang pinanganten sarimbit Nak Mas Anggis Zahrul Mawat kalian Nak Mas Restu Nurjanah kasuwun kakirapaken wonten ing pidalem Tenggong Siwalan 1 pramila saking menika panjenenganipun Bapak Kadimun sampun hanetepi punapa ingkang dados pamundutanipun Bapak Komarudin Sakukuban. Wonten ingkang salajengipun ingkang baku kaula kautus kapasrahaken punang pinanganten sarimbit Nak Mas Anggis kalian Nak Mas Restu pramila saking menika kanthi ucapan bismillahirrahmanirrahim. La haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Putra pinanganten sarimbit Nak Mas Anggis kalian Nak Mas Restu kaula pasrahaken dumateng Bapak Komarudin Ibu Salbiati Sakukuban khususipun lan ngumumipun dumateng sanak kadang wonten ing lingkungan mriki pun mangsa burunga amprih saenipun sae menggahipun agami lan sae menggahipun lingkungan mriki. Ingkang salajengipun mbok bilih adicara pahargyan wali matul wurus wonten ing kalodhangan siang sonten menika sampun paripurna kala sak rombongan saking beli umbul kepareng badhe nyuwun pamit nggih donga iti pangestu ingkang kala suwun mugi-mugi kundur kala sak rombongan mulai wonten ing dalem mriki ngantos dumugi griyanipun piyambak-piyambak tansah manggihana rahayu wilujeng ngantos dumugi griyanipun piyambak-piyambak lan sak kapengker kala mugi-mugi panjenenganipun Bapak Komarudin Ibu Salbiati Sakukuban mugi tansah manggihana rahayu wilujeng fitini wa dunya wal akhirah amin ya rabbal alamin. Ingkang salajengipun saking kula pribadi mbok pilih wonten klojak klajuk anggen kula matur wonten tumpang suh anggen kula matur kula tansah nyuwun agung ing pangapunten ingkang saageng-agengipun wa akhiran billahi taufik wal hidayah waridha wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dening kinelak ing rampak adicara salajengipun anenggih atur pambagyarja yuwana ngiras pantes panampi purba wasesa sak wektahipun kula aturaken dumateng pepundhen ingkang minulya Bapak Haji Abdul Razik Yusuf Sasana suwasana sabda katur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah qail fi kitabil karim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa ita'adzana rabbukum la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasadid. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadil qail an-nikahu min sunnati faman raghiba an sunnati falaisa minni amma ba'du. Atas nami panjenenganipun Bapak Komarudin sekalian garwa Ibu Salbiah ugi keluarga besar Pak Komarudin ugi para keluarga besar Siwalan sepindah ngaturaken sugeng rawuh lan matur nuwun sanget rawuh panjenengan sami sedaya utaminipun kadang besan ugi penderek temanten saking Lumpang saking Beli Umbul para undangan sedaya ingkang sami rawuh inggih mugi-mugi rawuh panjenengan sonten menika rawuh ingkang sae ingkang dipun catet kalian Allah Subhanahu wa taala sebagai ibadah panjenengan akhiripun pikantuk walet saking Allah Subhanahu wa taala Allahumma amin. Angka kalih matur nuwun ugi dumateng sedaya ingkang sami bantu kegiatanipun Bapak Komarudin sekalian garwa mulai Sinoman Tanggi kelompok Riyok Mas Andi sak bolone Mas Pur sedaya mawon juru masak lan lintu-lintunipun sampun bantu kegiatanipun Bapak Komarudin
awit persiapan ngantos sak cekapipun insyaallah benjing. Kula mboten saged bales menapa-menapa namung saged njurung donga. Sedaya kula wau mugi-mugi kali Allah dipun gantos kalian nikmat-nikmat ingkang kathah arupi yuswa ingkang panjang sehat barokah. Rezekinipun kathah manfaat maslahah donya akhiratipun. Salajengipun ngaturaken nyuwun pangapunten. Mbok bilih Pak Komarudin sekalian Ibu Salbiah. Asalipun nampi, asalipun menghormat panjenengan wonten kegiatan menika. Awit kala wau ngantos mangke sak cekapipun kathah kekirangan, kathah kekilafan. Kula atas nami panjenenganipun ingkang nyuwunaken pangapunten dumateng panjenengan sedaya. Salajengipun Pak Komarudin sekalian Ibu ngaturi panjenengan sedaya wonten wekdal menika boten sanes nyuwun dipun dongaaken. Asalipun anikahaken putra putri putra kakung Mas Anggis pikantuk Mbak Restu Nurjana, Mbak Anggun pikantuk Mas Alfian saking Lumpang. Tulung dipun dongaaken mugi-mugi temanten kalih judu menika. Temanten ingkang sae, temanten ingkang barokah, temanten ingkang manfaat dados keluarga ingkang sakinah wa mawaddah wa rahmah tur amanah. Lan mugi-mugi sekalian temanten kalih judu menika mangke kalih Gusti Allah dipun panjangaken umuripun. Sehat, barokah, guyub rukun ngantos kaken ninen-ninen ngantos mangke yaumil kiamah. Mas Anggis jar mam ya. Luwe iki ditegis. Engko ae to ngomah. Mas Anggis, Mbak Anggun, bojomu kuwi pilihanmu ya. Maksudku sing milihne pakmu apa kowe dhewe? Oh nggih, Mas Anggis pilihan dhewe. Alhamdulillah. Lek kuwi pilihanmu dhewe Mas Anggis, Mbak Anggun, saya titip dipertahankan. Diempet aja pisan-pisan pegatan. Elek-eleke wong pacaran sik tijabne wis rabi ti pegat dosane mblegedu Mas Anggis. Tolong dipertahankan. Konsepnya kemarin sudah saya sampaikan wonten griya wetan lek tukaran salah siji istighfar. Titik ya. Istighfar. Wong wedok Mas Alfian, Mas Anggis senengane dituruti apa ae. Njaluk klambi tukokno. Njaluk gondel tukokno. Disayang. Iya nono kabeh pokoknya. Mas Anggis aku tukokno uduk yo. Aku tukokno seblak yo. Aku jaen nyandi yo. Iya nono kabeh insyaallah bertahan. Perkara lek nglakoni engko. Itu ciri khasnya orang perempuan tuh begitu. Pokoknya kudu dituruti kabeh. Mbah tuwek bonom, awake tuwek yo ngoten niku. Mbok-mbokmu kuwi ta. Salbiah ini jalane dituruti karo Pak Komar. Nesunan kula ora dituruti. Ngerti kula. Jadi ciri khasnya orang perempuan itu seperti itu. Kalau dituruti itu insya Allah nanti langgeng Pak Komar. Turutono kuwi bojomu kuwi. Pokoke apa ae turutono. Njaluk apa tukokno. Njaluk tape tukokne. Njaluk apa tukokne. Pokoknya itu harus dituruti, dipertahankan karena itu sudah pilihan panjenengan. Insya Allah didongakne wong sak blegedu, beli umbul, lumpang, undangan sak embuh. Niki alhamdulillah bertahan Mas Anggis. Gusti woro-woro ning Siwalan sing sapa mulih sadurunge ditutup karo protokole, mongko bakal ganjarane kok luwih sak derajat Mbah Yai. Lek ngasih ditutup iku ganjarane sampai 17 derajat. Pramila pengumuman pun kundur rumiyin lek Pak Pur dereng menutup alhamdulillah. Nggo. Teng Siwalan dipertahane niki alhamdulillah teng Blembul pun bertahan,
tengene Pak Sugeng wingi bertahan, enten mriki bertahan. Biasane sing kondur mergane undangan. Lek pengiring rawani kulon ki rawani blas iki mulai. Dek wau sing kondur ben repot nika Mbah dan Ramil teng Gontor. Pak Komar ajeng rapat komisi terus dipun wau. Sing liyane bertahan, etan tasih bertahan alhamdulillah. Salajengipun sak sampun panjenengan dongaaken. Inggih mugi-mugi Pak Komarudin sekalian garwa, Pak Kadimun sekalian garwa, ugi Pak Supriyono sekalian garwa, keluarga Numpang, keluarga Siwalan, keluarga Bliumbul, sedaya ingkang rawuh wonten mriki. Sak keluarganipun mugi-mugi pikantuk sapan kalih temanten sekalian menika wilujeng sehat panjang umur barokah. Rezekinipun kathah manfaat maslahah donya akhirat guyub rukun kalih keluarganipun dan guyub rukun kalih tanggi-tangginipun sedaya Allahumma min. Mugi-mugi pinaringan rezeki ingkang kathah dados tiyang sugih sedaya ingkang boten becing Allahumma amin. Urung sampe to Le. Ya rada cepet ae. Salajengipun ananggapi menapa ingkang dados atur saking Lumpang, saking Bliumbul, kula rampet sepindah ngaturaken pangalembono. Matur nuwun Mbah Lumpang, Mbah Pak Agus saking Bliumbul lan sedaya saking sami rawuh. Lah kae bakane rek mborot kanggo ora oleh 17 sing kulon kanggo. Nah, mandhek sik. Nah. Matur nuwun ananging Pak Komarudin nggih namung kados mekaten angsalipun menghormat panjenengan. Angka salajengipun ngaturaken nyuwun pangapunten boten wonten lepate. Keluarga Lumpang, keluarga Bliumbul ananging menawi wonten monggo sami-sami dipun ngapura. Angka 3 ngaturaken salam. Kula robel waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Angka sekawan masrahaken temanten. Mbak Mas Supriyono ugi Mbak Restu sekalian garwa Pak Anggis. Bismillahirrahmanirrahim. Kawula tampi mugi-mugi sae wilujeng wonten mriki, wilujeng enten-etan, wilujeng enten kilen, wilujeng sak lami-laminipun. Angka salajengipun tali asih matur nuwun mugi-mugi saestu Mbah Yai cocok kali dawuhipun Kanjeng Nabi Rasul sing sapa wonge pengin dawa umure, sing sapa wonge pengin rezekine kathah mongko ndawak-ndawakno paseduluran. Angka salajengipun pamundhut saking Kilen Selasa Kliwon jam 1:30 kasuwun dipun ngilekaken dipun kirap insyaallah. Lan mugi-mugi pikantuk pandonga panjenengan sedaya. Ingkang wetan boten sah diterni. Ora sah tiring iringno dhewe, Guys. Wis iringno dhewe wetan. Kowe wangkot lho kowe. Nggih, matur nuwun Mbah Mun, boten sah diterni dirase kula mungkin sing mriku. Nggih. Nggih, matur nuwun salajengipun saking Lumpang, saking Bliumbul, mangke menawi sampun cekap utawi undangan sedaya badhe nderek pamit, kula boten saged nyangoni, kula boten saged gandoli, ananging namun saged ndurung dongak mugi-mugi kondur panjenengan, kondur ingkang wilujeng atas dalem panjenengan piyambak-piyambak. Pangapunten ingkang kathah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur agung ing panuwun ingkang sampun ngaturaken atur panampi. Pangapunten Mas Alfian. Monggo kula dherekaken jengkar saking sasana priase pundi niki. Yo, panjenengan wonten sisih kilen Mas nggih. Panjenengan wonten sisih kilen. Mas Anggis, Mbak Anggun panjenengan wonten sisih wetan. Nggo. Mantene didum niku. Balik sing ngulon ya ngulon, sing ngetan ya ngetan. Nggo. Nggo Mas Anggis. Para rawuh kagem putri kang satudat bagya mulya mesti kemawon anggen kula ngrinumpaka rinakiting tata adicara purwa madya busana kathah kekirangan kathah kalopatan boten namung kanthi wenganing dada lumahing tangan kula kalih namung saged nyuwun pangapunten ingkang sak ageng-agengipun. Monggo sesarengan
adicara wonten ing kalodhangan siang soten punika tinutup kanthi waosan hamdalah alhamdulillahi rabbil alamin. Sampun ngantos kesupen mangke dalu keluarga agung saking Lumpang, dalasan keluarga agung saking Beli Umbul bilih mangke dalu katuran rawuh wonten dalem mriki sapertu hamriksani krida seni reog Ponorogo Singo Palang Jiwa sesarengan kalian harimau Tenggara kanthi sesanti sura dira jayan ingkang ratsuh brasta tekaping olah Darmastuti sapa kang cidra ing kono wahyuning bakal sirna. Akhiru kalam billahi taufik wal hidayah waridho wal inayah ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun nuwun. Spesial boloreo kayak goyang ini. Tapi goyang. Lagunya mentrok. Merah putih